tekun panjang ayo kuas dan sumat meringan Watekira gondol tarung katone kang Bantawala. Ih, ladiala keparat kurang ajar. Durung sak dendong anggonku kancik repat kepanasan alun-alun kadewan. Banjur dipampak kaya dene busanane kadewan iki. Sapa iki? Sapa sing namu aja dene klecam-klecem kaya ngemut inten siramu. Wong wilahing sekareng bawana langgeng. Aum wigena mangestuti sidhem. Titah ulun yuganing kita. Titah ulun ayo mercapada. Menawa titah ulun durung weruh kelawan dewane, ulun dewa-dewane geni. Kang bebisik Sang Hyang Bathara Brahma ya Sang Hyang Bathara Brahma sing dadi bebisik ulun bali sing dadi pracekaning titah ulun kekasih sapa wani munggah ana kayangan Suralaya dumunung ana repat kepanasan tanpa den timbali kelawan dewan. Ladiala keparat Bathara Brahma kon ya. Kocik kementusmu kon, kocik begedutmu kon, guru-guru nyandak praceka jujug doang kok, ya ora dadi boyong pangapa. Duta saka negara Simbar Manyura, Patih Danu Jajil, kang duk rikala semono sesasi kepungkur, aku wis kancik ana sela mertangkep mangayun kelan ratuning Dewa Suralaya. Ngayuna kananing kesumering ayu Dewi Supraba supaya den garwa kelan menyang Sang Prabu Kala Percuna. Nanging ora diparingna. Nyata wis ora diparingna dawuh ngramane ulun yuganing kita. Kok banjur titah ulun maguguk mangkuta wonten tetep munggah ana kayangan Suralaya. Werdine oleh tak jaluk ora oleh tak jaluk. Oleh tak boyong ora oleh ya tak boyong Supraba menyang negara Simbar Manyura. Eladialah. Titah ulun wani kelawan dewane. Apamu sing tak wedeni? Lakon guntur daon londot kuwandamu. Titah ulun kanane yugane kita ana repat kepanasan kene jiramu. Wah, mara tangan dewa iki.
Iladialah keparat Brahma kan ya sunteken ngelmumu sunteken kasodebyanmu iso ngasana jurine patih Danu Jajil kelakon tak sembah ider-idermu Bathara Brahma babyalas ya yo mati ana kene siramu
kang mantun durin Jangganira ke bondir yo Patih Danu Jajil ingkang sampun ngawontenaken panca bakah ulang arus kelawan Dewa Suralaya. Gagasane Patih Danu Jajil mung kanane dewa siji sing tak dedhebi aku nganti kalang kabut kaya ngene. Kamangka dewa iku akeh cacahe. Lah nek nganti aku dengser kaya ngapa Wadyabala Simbar Manyura liyane sing ana mburi iku. Apa gak tambah kaya dene timun ketiban duren musuh dewa Suralaya. Ya menon tak doli lomba aku bakal masing pralaya pati ana kahanane ngrepat kepanasan kene. Andien sawetara Dewa Suralaya. Patih Danu Jajil ingkang pinercaya panjenengan Sang Prabu Kala Percana dados cucuk lampah kawontenaning boyong Betari Supraba saking Kayangan Suralaya. Mila piyambake ngedalaken Mbuk Jijate ngedalaken daya kekiyatane. Aji getak pangluluh rinangkapan aji kasekten gaib. Perbawane aji getak pangluluh ingkang rinangkapan aji kasekten gaib. Mila kedhik dogane Najanta Dewa Suralaya nampi perbawane aji getak pangluluh kasekten gaib. Ingkang pinuju ngemel aji getak pangluluh wonten kupu gantrung dali kang lelawatan ngungkuli raga raganing Patih Danu Jajil saged dumawa ing pertiwi kengal perbawane aji getak pangluluh kasekten gaib. Sigra rinapal aji mantranira. Bismillahirrahmanirrahim. Kundat niat ingsun angrapal ajiku aji getak pangluluh kasekten gaib. Duh pangucap aku njaluk rasa. Duh pangambu aku njaluk kuwasa. Dene paningal aku njaluk sekti. Swara aku njaluk rasa. Muhammad aku njaluk syafaat kuwasa. Ya Rasulullah aku njaluk syafaat sekti. Ya aku sejatining Gun kang tansah rineksenan malaikat 44. Rinekson awakku rina kelawan wengi. Selumun selamat. Seluman selamat saha kersaning Gusti. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ingkang linamban aji kasekten gaib ki getak pangluluh kasekten gaib. Gedhekaken daya kekiyataning Patih Danu Jajil. Saknalika perbawane aji kasekten gaib, keringat digleweran sak jagung-jagung gedene.
Dudupi kawontenaning Dewa Suraya den petak kadulu katon sak mrica jinumput Dewa Suralaya. Pateni Dewa Suralaya. Ayo dipateni Dewa Suralaya. Kita saka hewan sirang. Ayo Cok, digebak Suralaya. Suawi, coy. Digebak Suralaya, coy. Yo. Rasakno nek sewengi gebukan tok ngene engko. Jalukane sing duwe gawe ngene lakone arek. Ya, nek kaya ngono, menawa Wadya Bala Simbar Manyura ora gelem bali menyang dunungmu, andien nek kaya ngono. Ayo. Sangjang Bathara Brahma nggih Sangjang Bathara Brahma. Ingkang wau sampun kacrosaken piyambake menika dewane geni. Sinareng piyambake kasusun yuda kelan Patih Dalu Jajil. Mila kedalaken kawan Mbok Sijating kaonaning geni-geni pengabaran. Ingkang nyemomong kaoten tutuk Hyang Bathara Brahma. Geni pengabaran ingkang sakmri kaoten kemiri jendul wonten tutuk Hyang Bathara Brahma den untapaken dhateng Pertiwi. Sanalika gedene sak lumbung Bandung Bojong kawontenaning Wadya Bala Simbar Manyura korat-karit Wadya Bala Simbar Manyura dumawah wonten ayuh Mercapada.
maju to, maju to. Grow. Grow. Go! bergenjong wak bong waru doyong ditegur wong. Rama sakadika dawuh wa pukulun. Aja girang gumuyu siramu ya. Lanjanta sawetara siramu iso mundurna bebarisan saka kananing Simbar Manyura. Rama bebasan glandang carang jaga pucuk perkara gedhe sing mburi. Ora wurung ratune, ora wurung rajane Sang Prabu Kalapercuna bakal yaiku gawe ontran-ontran ana kanyangan Suralaya. Dene wis cituk iki munggah. Sang Prabu Kalapercuna iki sing wis padha munggah ana Suralaya diri pribadi. Ora ana dewa sing bakal menang musuh Kalapercuna. Mula lamun ta ana wadyabala sing maju ana palagan. Lamun ta kanane ana wadyabala sing maju ana alun-alun repat kepanasan kadewan. Ayanana nganggo perang undur-undur ya. Pun bakal mudhun melenanyo mercapada ngupaya kanane mungsuhe Kalapercuna kaya ngapa? Ya kanane bro mangedaken luwa kantun pinarak abdi dal ingkang putra wayah nggih putra keponakan Bathara Brawijagi kaundraning repat kepanasan. Titaun njuganing kita dewane sing njaluk sanjata pitulungan titaun. Bergenjong wak pong wak. Ketemu wong lawan